helikopter. Ayo, lek mandap Mbak Dewi, Mbak Esther, es puter, monggo. Esther. Esther ki es diputer. Oh. Nek celeng. Kalau denene es nganu rada koplak. Arek anu. Es sing diputer mau rada koplak. Esther ki esnya Selamat diputer. pagi Mas Celeng. Ya. Aku diwane nih Mbak ngono ki. Celeng wis rambut digodhog. Ning nanti kok ya dadi. Iya. Nyenjing anu kok nomor kontake WA-ne Pak Sugeng ajeng kula ganti. Napa? Pak Sugeng celeng ngono. Mbak kuwi tak genti. Apa? Kancane Bu Celeng. Nggih Agung wis kresmekke lho mau. Wis apa lho Agung iki? Lah wong ngono kok mbok gugu. Lho kaya ngono kuwi ngerti nek kowe celeng apa meneh sing Jujur ya kuwi malahan. apa sesuk aku tak matur karo Pak Bupati Semarang. Iya, Ketemu aku. Riban. Ketemu. Le matur. Pak niko KTP-ne mbok untuk di Ganti. Niki lagune napa? Monggo lagune apa? Taren-taren karo Mbak Esther karo Mbak Dewi monggo. Napa malah Napa, Pak? Lewong. Cokot celeng. Apa enak lagune? Cokot. Mata nuwun lho penonton. Nek celeng niku dadi nyokot ning jeronggot. Sik makin mbok disepakatke karo piyayi kene. Asal Iki cocok ora nek jenenge kuwi. Oke, siapke Pak, siapke Pak. aku sing ngrasarjo. Iki ngurmati desane. Ngawruhi ingkang Bapak Cita. Pumpung sing buak cik kene nggih ampu-ampuwe. Aja. Mangsuli. Mak, Kene iki nggih do. Moh. Kol. monggo, mang ngono kondur mawon, monggo. Mas Gareng. Sesuk jenengan iki nek wis ora usah macak gareng wae. Mata celeng, muni Ora. Lah timbangne dijenengke gareng celeng. Oh ya aku tak masakane ya, ora manggaring. Anggur macak togok wae sing urung patene. Aku padha wae togok celeng padha. Ora nek togok ora celeng. Apa? Genjik. Kuwi anak celeng. Lagune napa? Ape Apa lagune Bapak? Ape babidan. Dangdutan apa gamelan? Ya dangdut karo gamelan ngono wae sing rada meriah. Napa, Pak? Lewong. Setuju Lewong? Oke. Oye. Oye. Ayo. Thank you.